Assalamualaikum sedulur masak. Dino ki nyong arak masak sop daging sapi senerek. Nah, iki carane senerek sedek digodhog dhisik tambahi uyah nganti empuk. Nah, ning presto siapke kayu manis, kembang lawang, cengkeh lan polo sik wis ditumbuk. Cemplungi banyu, tambahi daging sapi mau sik wis digodhog setengah mateng. Tambahi uyah, godhog meneh 20 menit nggawa presto. Iki kentang karo wortele diiris-iris kasar gede-gede wae. Nah, sak pancure nyong nyiapake bumbu-bumbune. Ana brambang bawang diiris lembut lan sebagian bawang tak ulek. Tambahi merica bubuk oleh, merica glondongan ya oleh. Nah, iki kentang karo wortele camplungake ning senerek sik wis digodhog lan diganti banyune godhog meneh. Nah, sapine wis mateng, tambahi bawang sing wis diulek, tambahi lada bubuk, gula, uyah. Nah, aja lali kaldu sapine. Iki mau kentange wis mateng, camplungke sisan. Onclange cemplungke, brambang gorenge cemplungke, udek-udek mateng. Yen seneng tambahi tomat siji wae. Nah, iki seger banget, enak banget. Tambah sambel karo tempe goreng. Wah, nikmate luar biasa. Wis ndang dijajal lek ndang dimaem.